Pokoknya tetep tak elingno, talam aja sampai lali. Sampai teh kangene ati sejuta cinta. Nggih, semisal malih kangene ati spesial. Kata kula ing wonten Malaysia, Mas Komeng. Ya pokoknya kangen ati kanggo Mas Komeng. Pak ati kayen dulur kayen sedaya nggih. Dulur kayen sedaya tanpa terkecuali iki wong kayen kabeh soalé. Kapan nanggap dong? Ya wong kayen ulang 9 tanggal 2. Alhamdulillah tanggal 2 bulan 9 monggo sami tumplek-plek wonten kayen kanthi acara sedekah bumi. Matur nuwun kayen Mas Yahya tanggal 22 bulan 6 monggo tumplek-plek ten Sukomalu Bapak Egi Mas Yahya ini kok iki katut kaset Mas Yahya iki ora mare teh tak tinggal ngomongin lah teh iki peparake nanti teh lho lah kok Pak Ati kayen seliramu kok malah beda ora kaya biasa kok apa wis dikenalan Mas Ego kayen kae wis apa-apa kangen hati sejuta cinta.
Wano? Senane duh wong ayu kang dadi papun jantung